bukankah seleramu sampai dan jejaranan lupa daratan lupa lautan? Karena seleramu dinikah tersenan kelawan mas barata kelapa. Tapi kok kenapa? Semudah laksana membalik telapak tangan. Rasa cinta lan tersenamu berpindah kelawan isun palitea. Kulawi sadar kang mas bahwa sane kang mas berata kelada wis gundur saking alam dunia. Ana ding perasaan hati beli bisa dipungkiri. Senajan aku lak lawan sampai nembebe pisan bertepang wajah. Dedek pengadeg yang sampeyan. Raut mukan yang sampeyan. Langkah sing dibuang persis kang mas berata kelana mas. Tapi diajak. Terus terang duduk berarti kang mas nolak. Cuma disuruh khawatir. Ratu nyawa terlalu istimewa kanggo kang mas. Khawatir cintelan ketrasmu dusta. Khawatir cintelan tersenamu bohong. Cuma lambaran urat tumekan yang sejurni aku. Percayalah kang mas lawan segala ucapan yang ratu nyawa. Cinta nekulan yang sampean banget pisang setulus hati mas. Bisa dipercaya. Percayalah kang mas. Kedingin kang mas. Sedurunge kula kelawan sampean mengutkan isi hati masing-masing. Inana titipan omong. Ya. Saking penggemare sing ananing Taiwan. Ya. Mimi Yati Dona calon majikan sing paling sayang. Ibu Efriska, Ibu Efriska. Kanggo Mbak Mariam Seputri wong sing paling sayang. Nok Sita Geding sing delesung pipi. Nok Kiki Hayati wong sing paling eman. Kanggo Neng Asti, Nok Reni, Vin aneka tunggal kabe sing paling sayang. Bari kanggo bekas majikan. Sabaji. Kang bekel nom sing pajiri kan. Awawak segar hanu Nok Dede Ayu. Kang mas nun. Lungane kula kelawan sampean jalan-jalan. Jare Nok Dede Ayu ne kongkon pada numpak beca aja mas. Menerudar. Iku pengantin yang jaluki numpak beca. Yang saking A.A. Cecep, A.A. Azza, Anzani, A.A. Komeng jaluk lagune bareng metune ya. Kanggo A.A. Lukiano wong sing ananing pas didikan dek sing duwe Bantar Agung bos sayang bos sayang sing ana ning Brunei sing paling sayang masih kanggo kang bekel numpak dia sing duwe panjerika Yunan numpak beca khusus ngormati sing de hajat Mama Haja Nokustono Ibu Haji Gedi sing paling sayang Nok Gedi Ayu pengantin sing lagi dadi raja lan ratu sedina. Ya Allah ya Gusti Masyaallah rasa bangga sing menggagang intini orang nyata bakal sedih lebih janji tahun nesi kakak angkrut boleh panggil cinta lu cetuh gede gede repungsi sebenernya kula ngerasa gede repingisan sebab lu li aku praktek yaitu ayo Tiara ya Yunina yang Tiara sing paling sayang yang Tiara yang Tiara tunggu.
Nokwati, nokwati, sing bema besar tur kesulungan.